Duet lagune duet ayo duet. Lagune duet apa? Ayo manut aku basa lagu ra apa. Nggih, kesayangan. Apa? Kesayangan. Oh, kesayangan ayo. Nggih. Kuwi lek wedoke loro lanange ya kudu loro. Oh, ya ta? Kowe apal Gitu. lagu? Sampeyan dibagi dua ya Mas ya. Sampeyan apal kesayangan. Aku kanan, Mbak Okfa kiri. Alah hafal aku apa-apa hafal aku no. Oh, iya. Sampeyan ini ya dikempit kene ya. Nih, mosok lanange cok, Pak. Tahu sih, Pak. Tahu sih golek sapa ayo. Mas Gogo no. Loh. Oh, Hubungane apa? Hubungane lho apa? bocah ora ndek. Hubungane lho apa? Mbak Wanda terus ngendika, Apa? paling kaya uceng arek. Sini nyelekit. Ayo, Derek. Ya ngira suara ana telu. Nggih, enten Mas. Mas. Ana Bawa, ana Puguh, ana sapa jenenge kuwi? Wisnu. Nggih. Salah siji sing siap. Sing apa sapa? Ayo. Ayo, Mas. Mas Dan. Siapa ya? Siapa ya? Ayo. Ya sing gedene padha kula, Pak. Siapa? Mas Puguh. Ah. Gedene padha kula. Ayo, apa ora, Bu? Ayo, Bu. Yo, kesayangan ki karyane Mas Bagong Darmono. Nggih, Hadi Lanang. Ayo. Kudu apal, Bu. Ayo, Bu. Aku mbiyen arep duet karo Mbak Yumo yang ngapalin lagu kok. Wow. Nah, iya. Iya sak omah reng iki reng. Oh, Iki ngaten. adike Bu Dwi. Nggih, alhamdulillah. Gede-gede. Nggih. Berarti aku ning omah iki bodi guatku ki loro, siji Pugo iki, loro Jendra. Tambah siji, Sapa? sing cilik. Sapa si anu iya. Arwanom. Oke, cacah sakmono ning omah. Ayo. Lagune kesayangan ning aku njaluk gamelane. Musike wis kulaan ya. Oh, sampun. Sampun no. Yo, kesayangan gentenan duete. Ya. Yo, sing gede karo gede, cilik karo cilik no. Balik. Gareng rene ayo. Oh, musuhe ora babak. Yo. Alah, iki Tak entekno. iki didusi salni klambi apik ejeh masuk ya nok ya. Mah. Oh, gak ragat belas kok. Siap. Siap musiknya, yuk. Yuk. Jalaras Indonesia.
kok ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ganti kamu wingi Dadah ya. Iki sing ngurung nembang ana Butuwi ana Wiwi karo Mbak Retno. Nah, iki dingge gong iki. Nggih. Ya, coba kaya apa lagune manut karo Majendra kondang persiapan. Oh, perang cakil karo perang buta. Ngono to. Ya, sing ngendang ya gawane. Ya, gawane Majendra ki ana loro siji. Si Verly ki loro si Farel. Ning Farel ki ngepenke ngendangi jati budaya. Kok ya teko kono. Ya, ya. Wong Apa iki? tembange apa? Ngaturke apa manut? Ayo Majendra gendang munggah. Ya, heeh. Derek mawon lagune akeh kok ana Dena ana. Puspitana lho ana. Monggo napa lagunipun sing apa kabeh? Dena ya Dena. Iya Dena. Ya. Ya, coba kaya apa diaturke. Karek ndadekne Ratu Gatotkaca ya, Tru. Wah iya, iya. Kok Abimanyu nyusul karo Gatotkaca sing tapa ana ing Gunung Jamur Dipa. Oh iya, nggih. Monggo para kanca, yuk dados. Jolaras Indonesia senang aku.
iso entek ewunan lagu nyeritane gedene rasa sayangku. Iya sing tenan aja kuwate sayangku nek kowe ra iso disetir ora bakal untur ora bakal Bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangisanmu berat dengan cukup lautan masih mungkin indah ayumu kaya bidadari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. orang bakal cukup lautan masih mungkin indah ayumu kaya widadari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku mungkin iso entek ewunan lagu nyeritane gedene rasa sayangku. Terima kasih Mas Gareng. Dawuh, Pak. Kula tak nutupne laku. Sendika Muga-muga purwa madya wasana kabeh ginanjar nirbaya niresangsa wilujeng sedayanipun nggih Mas. amin ya rabbal alamin.